Dah ngono kuwi kan. Nggih, Pak. Pripun? Panggodane ngaten. Kula mau merem jenengan timbali. Oh, kowe merem to, Mo? Oh, tak teruki merem ya kowe ya? Nggih, ngantuk ya, Pak. Oh, ngantuk. Kowe kelas 1 SMA ya? Kelas tunggal SMA. Kelas 1 SMA engko ndang 2 tahun lulus ndang rabi. Ampun riyen, Pak. Rasa kuliah rabi ngono ae. Badhe kuliah ya kula, Pak. Oh, kuliah. Nggih. Kuliah nang Solo wae. Amin. Lah napa? Cedak karo Patengkleng kok malah aja. Ngene amor pesek malah kujur kowe kok. Nggih nderek ajar, Pak, menika, Pak. Panggodane ngaten apa? Apa ra? Nerapal ya apa? Napa? Ingin melupakanmu mawon. Wah, ingin melupakanmu tapi cinta. Nggih. Wah, apa kowe lagune Patengkleng? Apal dong. Yang baru. Wah, ya. Insyaallah. Ingin melupakanmu tapi cinta. Ya. Kados sinten, Pak? Ya kaya kowe iki mbiyen. Nek kaya basane pesek kaya ani wis ora blas ora masuk. Kaya Marika ngono wis ora masuk blas. Aduh. Wajahe kuwi aku ora ngono kuwi kok ngaku wajahe kuwi kaya kuwi. Ingin melupakanmu tapi cinta lagunya Patengkleng yang baru. Dados. Ya. Rasaning atiku jroning uripku. Rasaning atiku kepingin nyaketi sliramu, berabas milih ing netraku patang dedet
Pangapunten iki wau klentu. Ora apa-apa. Lho, arti sawer Pak iki. Nggih. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Gubuk semara. Ya ora apa-apa dituruti Iku lho. sedanten lho mboten napa-napa, Pak. Ya. Matur suwun nggih, Pak. Ya ta, lintang kae gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih. Ya saya dados. Ayo, Pak. Gubuk asmara. Kayo kancane Ras, Laras karo Raras. Dua. Yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren ing jaga kebak tulisan warna abang tandha isih perawan senengi gubuk asmara biyen kae kanggo andhong tresna tanpa bantal tanpa kosa pun apunti kenaman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen gubukku saiki gubuk kae kebak crita tangani ganti kaget rina tenan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga lirik ning gubuk asmara. Matur nuwun nggih. Matur suwun, Bantul lenggah bantul. Mbak Ani Blorong. Tampilke nduk. Tetel kae mulo. Kaya kumpulan satelit sakutan lokolan injek montore mabur jajaran sembrani ojo nyangkut balang wae dipen awet ora padha kenange. Nek Sugeng dalu Pak Dalang. ya dengan lalu nek Priwe Pak? Bapak calon bupati Jaturi tidak panggung. Oh nggih, pangapunten selamat malam buat selamat datang dan selamat malam buat Bapak calon bupati. Ya. Oh nggih, monggo kepareng minggah panggung Bapak. Duduk. Ngajari balon. Monggo Bapak. Yo Mas, yo Mas. Timbun sigarange terus Bintang kuat, yo Mas. sing sayut
rawuh Bapak. Monggo. Wilujeng dalu, Pak. Alhamdulillah dalu. Nggih. Ampun pun hentikan menapa kalipun Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika kula niku kerawuhan Gus Ibin kalih Mas Ausap. Gus Ibin kalih Mas Ausap niku calon Bupati Nganjuk nomor 1. tepuk tangan. Piye piantune bagus, Nggih. tur Kiai Misan. Jale kurang piye? Arep golek sing piye nah. Ya nggih. Bener Gus. Lah, wakile yo ganteng tek lemu misan. Nggih. Piye? Cocok ora? Cocok. Apa lagune iki? Tembangnya apa ya Bapake? Aduh. Niki saking anu Banyumas, Pak. Oh, Banyumas nggih. nggih. Dadi Nyong- ngapak-ngapak. Nyong malah wedi nek cerak-cerak yang bagus, Pak. Waduh. Iki loro jonggrang apa piye iki? Nggih, loro mangga, juga nggih mboten mboten napa-napa napa-napa. nggih. Loro juga. Kalian sinten? Alhamdulillah. Lah pripun kados panjenengan saderengipun dados dewan kan rumiyin Pak Camat nggih, Pak nggih. Nggih. Pak Camat dados eselon 3 nggih. Ampun pensiun tapi nggih. Lah nggih biyen eselon 3 nggih. Nggih, Wah eselon nggih. telu. Pangapunten Bapak, mbok menawi badhe apa sepatah dua kata? Ya, Nggih, nggih. monggo. Pun kula wakili dhewe ae. Dipun wakili. Borongan jebule iki ya, borongan ya, Pak. Borongan nggih. Nyanyi. Oh, niki nembang mawon nggih. Nyanyi loro jonggrang. Nggih. Oh nggih, siap ya. Ya ta, loro jonggrang ta. Ya. Wah. Piye, Cok? Jonggrang piye, Cok? Masuk. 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 Masuk cakep. Masuk Pak Eko. Nggih, pangapunten Pak Dewan. Terus nek panjenengan Roro Jonggrang dadi bantunge nyong dadi jonggrange. Ya, no. Lah terus pangapun bapak-bapak meniki dadi apane? Prajurite. Oh, prajurite, talke dadi watu. Dadi prajurit. Ya no. Nggih. Bangga. Waduh tibane Pak Dipo ki yo pinter dagel tibane. Selamat dulu Pak. Nggih. Sudah menjadi Bapak Dewan. Amin. Semoga amanah. Terima Semoga kasih. lancar selalu Ya. tugas yang baru ini. Ya. Nggih. Sehat selalu ya Pak. Ya. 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 Malah ya, malah cekelan terus Jan. Nek cekel moprol ber apa-apa lah ra moprol. Monggo diaturke loro jonggrang dados Mas. Nggih saniki Pak. Nggih. Nggih. Besok ya monggo. enggak apa-apa. Ya. Sesuk ya wis bubar. Monggo. Pangapunten Bapak, ditinggal nembang rumiyin nggih. Ayo yo. Iya. Kalian joget, Pak. Yuk. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora bokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno Terus? prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ngejaka Bandung kowe aja kumalengko. Wani kowe. Perang iki Lho. kanggo kuturung rampung. Balapati Kang Mas Prabu Kumpala kang wis seto aneh ing wana segara. Obat-obat kowe wanita keparat. Ya ora no. Apa ora ngerti
Bandung lanange jagat Terus priwe? putra ratu pengging Prabu Damarmaya Heeh, terus aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Jonggrang manuta Son Pundhagyara Joko Bandung aku duwe bebono ayo Candhi lho Sewu bayi sewu sewengi kudu dadi iya Jonggrang panuwun ayo yo hiyo hiyo arek mas iku ayo Pak goyang ya Pak Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora ngokal yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kala perang mula kowe wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumalangkung barang iki lho pancene wong wedok kuwane rampung wani tenan to Balapati Kang Mas Prabu Kumpala Kang wis seto ana ing Wanasegara obat-obat kowe Asik! tok Asik asik apa ora ngerti asik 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 Panggeng Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Jonggrang manuta Son Pundhagyara Joko Bandung inyam duwe babono njaluk apa Bayi sewu lho PK sawengi kudu dadi iya Jonggrang yo tepuk tangan untuk Pak Dewan wong njaluk kok bayi sewu ya lempah musuhe lah kuat ora ya ora kuat bayi sewu sewengi kudu dadi iya yo lakange sempal langsungan ya Pak ngeten mawon ya ya layah layah iya minta ampun lah nggih aja bayi sewu to lah Pak ya apa ngono sing kira-kira pantes ning Pak Dalang nggih mosok bayi sewu ya bayi nyeret sikile apa terus saya kuat nek sewu minta ampun minta ampun apa waduh napa melih Pak Dewan oh nggih wah iki ya anu kok nggih oh ngaten wis nggih sawer sing nyanyi kok kowe. ya wah kuwi ya anak buahe Pak maksudnya Dewan. kepriwe kiye aku ora dikai kowe aku dikai Pak Dewan ra apa-apa ya Pak ya Nah, alah pangapunten Pak alah kula malah pekewo ngeten niki gene yo dikai nyong alah nggih Pak ya ampun jenengan dereng Pak nggih genep-genep niki Pak wah matur nuwun tepuk tangan untuk calon bupati yang nomor 1 nggih semoga kasembatan nggih Pak Baik. sehat selalu semangat saya lancar panggil selalu. Mas Lurah Dongkol nggih Mas Lurah Dongkol wah ayo ndang rene eh timbang dikabruki karo adike ya nah betul dikesane buki-ngriki ngene awake dhewe madhap aduh nggih Kol Dongkol Pak Lurah Dongkol asmane sinten Pak Dewan Pak Tribuwono Pak Tribuwono niku Mas kula dhewe oh masih monggo Pak Lurah monggo Pak Lurah Dongkol
Sami pinarak mriki. Pak Dongkol tak jaluk istri uning. Wah, Oh, Sri lah, Uning. nggih. Ya, nggih. Wah. Ajeng nyicipi sinden liyane nggih mboten apa-apa. Wah. Wah, sing apik saka saka Banyumas ngapak-ngapak ngoten niku nggih Pak Dewan. Jenengan mboten ajeng nyicipi sinden-sinden mriki saking Solo, Pak. Maksudnya kepriwe ya nek basane ngene nyong mboten jajal. Biyu. Bangkeane tewas pedhot yang pola itu. Yo. Nek kayake malah penak. Pola itu lho. Dah basah daripada sing cilik-cilik biar bisa joget, ra bisa apa-apa. Wah. Atau satus Pak malah melek-lekar malah dadi tandang gawe. Sing dalu Pak Lurah. Wis tuwek. Pak Dewan, wah harus disawer lho. Kowe harus disawer kowe ini. Nggih. Pak Dewan lho. Alah Pak, mboten sabar Singkat, kewo Pak. singkat. Nggih. Oh nggih. Oh nggih. Alah Pak, kula nggih ngeten iki lak kula seneng. Pak Dewan. Remen mboten wayangan dalu menika Pak Dewan. Sip nggih. Benjang nggih. nang peleng Lah, nggih Pak. Tanggal Golkar niku nek tanggal 20 Oktober niku tak mesti ulang tahun to Pak. Napa nggih mboten Oh, wayangan? nggih, Nah, nggih. Nggih. Ketuane ya rawuh. Nggih. Bu Maria. Bu Maria juga rawuh. Bu Mariai ketuane DPD Golkar, Mas. Oh DPD Golkar Nganjuk nggih. Nggih. Kan tanggal 20 Oktober ya ulang tahun. 20 Oktober kan Ulang tahun. Golkar. Nggih. Kersane Mbah Dengkleng niki penyan ngaturi Mbah Dengkleng kangge HUT Golkar. Ya, wah tepuk tangan, tepuk tangan. Nggih. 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 Nggih ngoten niku baman Pak Soeharto nggih ngoten terus kok nggih. Nggih. Wayangan terus Pak Cocok. Presiden Soeharto riyen. Lah kula niki kader kecilik Lah, Golkar nggih. niku. Insyaallah ulang tahun ben niku kula badhe nanggap tip. Oh, nanggap. Ki nanggap tip pripun to Pak Dongkol? Wah, dengan niku kok ya nanggap tip ngoten niku lho. Lah arep nanggap liyane ora ndek apa-apa. Belas. Nggih disuwunke kali Pak Dewan kali Pasion pun dangu pensiun. Oh, dangu pun Lah pensiun. sakniki pun dadi tani. Oh, ngoten. Nggih. Brambang kian, Pak. Dalem Brambang, nandur brambang napa? jagung. Oh, jagung. Wah. Walah lah payu 30 ora iso weneng. Lah ngene jenengan menika nggih sosok nggih dekah desa ngoten nggih. Mboten nate nggih kula niku. Oh, mboten nate wayangan mboten nate. Mboten nate. Aduh. Rikala kula sing teng Tanjung Anom menika Nggih. pertama dawayang di Nganjuk lurah-lurah nggih kula niki. Oh, ngoten. Nggih. Tapi jaman semono ya kangkong. Oh, nggih, ngoyo. Nggih, Lah riyen. menika Kyai Jawa Timur padha Jawa Timure. Dereng tepang kali jenengan. Nggih, niki sing Coko Solo Genti. Nggih. Gentosan nggih Pak nggih. Nggih, mugi-mugi panjenengan melampah dateng mriki. Laris. Amin. Panjenenganipun. Laris nang Nganjuk. Sajae Amin. penonton nih remen kok kali jenengan. Nggih. Terus pundi? Nggih rasan-rasan. Pripun? Lumayan darane lumayan iki. Wah, lah aku nyanti kecil iki dadi dalang. Lah nggih. Nggih sami rasan-rasan. Nggih. Lah iki rencanane ini dulur kula niku nggih enten sing badhe digawe. Nggih. Niku rencanane ulan besar niku lho. Arep nanggap jaranan. Oh. Pas aku ayem arep nanggap wayang ngono Alah, jalanan. alah. Bakno Pak Dongkol iki ya anu ya. Apa ki jenenge ya lucu. Nah, tunggal-tunggalane Pak Dewan iki lucu-lucu. Nggih. Alhamdulillah saya ini mantan juara pelawak nasional. Wah, Nah, elok ten sampean. kula nggih gadah ludruk jenenge Pancamarga. Wow. Sakniki tasik, Tasik. tasik. Oh. Nah, Oh, menawi wonten ingkang nanggap kula nggih tasik nglayani, tapi alhamdulillah selama niki nggih belas. nggih. Duh, asu gua ngomong ora gelem ngono. Dadi belas nek mau nanggap ten Pak. Allah, Allah. Jangan ngomen kok. Duit iki apa ngono. Nyadranan iki ya ibu-ibune dilumpukne nggih kula nggih. Nggih. Niki badhe nyadranan pun Nggih. enten dana 7 juta. Nggih. Niki kantun nambah sekedi. Niki rencana ibu-ibu, bapak-bapak ngersake tanggapan apa? Jaranan. Nah, wah, jaranan ngoten iki. Jaranan. Nggih pun monggo kula badhe nyekar Sri Uning. Nggih. Bawa, tinggal bawa. Bawane piye to? Sri Uning. Langsung mawon, langsung nggih. Bawane pripun? Lah ampun monggo bawa pripun jenengan. Nggih. Nah, Napa? Bawane apa Sri Nggih. Sri Uning bawane? pun bawane saged sampeyan napa ngoten mawon? Bawane sinembut nika lho, Pak. Sinebut Nggih. pahlawan
Putri ngeten nika. Gak apal aku. Mboten apal. Yo sak bawa-bawane. Bawa pun omahe wong pindah nganjuk. Ya. Anu mon yen neno nano ngeten niku nggih. Nggih pocong niku nggih. Pun napa? yen dulu Pocong. Nanonane tresna nekang setya tuhu suarane apik kok Ludruk kira tau payu iki piye? belas rina seping rasa Ludruk ora kang payu-payu. bebasan gak tau duh payu nano tresnane lir sriuning lan Wiratmaya. Tepuk tangan untuk Pak Dongkol. Wah, suarane apik yo Ludruk blas ora payung. Lah gedek-gedek. Rapat nih kula pimpin dhewe nggih. Nggih. Karepku engko ben nanggap Ludruk kelir yo ijik sembarang yo ijik lho. Nggih. Engko bisa ditari tanggapan ono apa? Jaranan. Jaranan. Katel aku yo ngono. Jangkrik tenan ae. Sabar, sabar. Sabar piye? Sabar mati kok. Sabar bakul tahu kidul sepur niku ninggal. Oke. Lah kanca kula jenenge Sabar niku enten bendungan nabrak truk mandek teng ngarepe kecamatan. Makane ora usah gawe sabar. Sareh, sareh. Sareh nggih. Nah. Ojo sabar, he. Seriune nggih. Nggih. Nggih, ya ta. Langsung jaipong atas. Mustika Tuban labuh tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasaja nandur branti Sri Uning datang grahita kang reneta kadange pribadi Wiratmaya putrane Rasura lawe akibate Sri Uning putrane abdi wangsa pati nalikane ngene kapupuing Matyalaga tuprang agung lawan menggeh-menggeh Lang biasa. Katresnane Wiratmaya dinampi lara dene senajan wekasanira pateng lena hai
Tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kangus prasaja ananggur pranti Sriuning datang raita kang renepta kadane pribadi Wiratmaya putrane Rajura lawe Adipati Tuban Sriuning putrane Ati Wangsapati nalikane nguni kapupuing Madyalaka Prang Agung lawan Winarito Menggeh. Nek pun umur sak menten niku mun beda kok, Pak. Nembe 70 niku kula. Oh, 70 dosa. Nggih. Oh, nggih. Sak Pak kula. Katresnane Wiratmaya dinabeke lara Sriuning Senajan wekadanira yo alabuh nagara nggih Pripun Pak Dongkol niku? niki ngersake serampat. Ngersakaken Oh, serampat. Yo nggih, anu Ingkang joget niku Marika. Eh. Ya Kak? Ya, serampat dados to. Tut, dadat. Ya Mas ya Mas maneman tanah saleman atiku ngayum nyona selagamu saya nambahi wangun dasar ayu lancer kuning ora mukalatiku dadi komeng mesama sadide aku wis trimo kangen kuring nawengi tasane wong atiku ra bisa lali Yo. tak kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias rasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat keberang Elok. Lurah kon joget nek tengkleng kowe anak. Jenengan niku joget elok saestu. Elok napa wong ora genah blas jere. Lah boten aku ora iso Nggih. joget karo sampeyan nggih. Insyaallah Pripun? semoga Gusti Allah ngijabahi Mas Amin. Tengkleng main teng mriki. Amin. Lan ugi diparingi laris tanggapane. Amin. Alhamdulillah. Donganipun Pak Dongkol. Nah, nggih, besok tak laris tanggapane muga-muga aku gak diundang. lah kok mboten diundang pripun to Pak jenengan Lah terus japo apa? Ngelok yo dapur dagelan ngene iki lah nggih to jenengan kan ludruk to Pak Nggih. Lah, Dek, mboten Saya jadi itu pelawak dagelan Jawa mawon. Timur juara 1. napa? napa niku Pelawak. oh pelawak Nah, Juara 1 ya. gandengane kali gendut.
Oh. Sakniki pun innalillahi. Terus teng Jakarta Taman Mini nggih. Nggih, elingan kula. Nggih. Nggih, nate lho. Nggih. Teng Kalimantan. Pripun? Teng Kalimantan. Nggih. Nate dikirim mriko nggih juara 1. Alhamdulillah. Aku ketok kaya ngene asline wong edan. Wong Wah, apik wong edan kelar. Lah nggih tek mboten dadi dagelan mawon. Nah, biyen nom-nomane. Damel hiburan ngoten lho, Pak. Nggih. Sampun Pak Tengkleng. Nggih, matur sembah nuwun Pak Doko. Nggih. Mboten melih. Pun. Oh nggih, matur suwun, Pak. Tayub lho. Aya, tayuban. Sisan ki mau bar serampat tayub genti. Tayub apa? Jomplangan kok bablas e kijing miring. Oh ya. Ya to, tayuban dados. Kowe ngopo rene meneh? Seneng ya Mas, ranti duit ra apa-apa. Lah ya ngono to Kang Mas. Ayo ayo. Ya Mas, ya Mas. Salukune wong Mas dipikir racun. Suara-suara dadi selawe ayo. Juga paman kani selikur tak pikir melu duwe ya Mas. Ora liwat dadi sedulur. Lah ya ngono to Kang Mas. Jumlangan penak tenan ya maning. Teja terataatma janata rawana. Kalimati kenata bentung ya Mas. Tak jajaki watese dada. Aja lali. Mas ya. Aja Ya lali. Mas ya. Waduh. Wah, iki tayub niki. Nah nggih. Tayub cara sragen. Lah kancane kon bawa langgam-langgam lho, Pak. Nek kowe kuwi ora patut kon bawa. Patutmu kuwi nayub ngene iki. Kula iki bawa ya iso. Oh iso-iso wis ora patut. Patute ya nayub kuwi lambemu kuwi rusak. Rusak pripun? Lah kuwi yang lambe arep jebret kuwi rusak omongan. Lah sing rusakne nggih cah-cah niku lho. Lah ya cacah anu para yoga-yoga kuwi, kowe nyepake mendem-mendem kok yoga-yoga kuwi. Alah nggih anu apus-apus tah mendem-mendem niku. Oh iya. Nane. Ya. Pedhot tali kenek disambung ya Mas. Pedhot ing tresno atiku lara. Ayo yo. Ya Mas. Teja terataatma janata rawana. Ane-ane marine rumpa ya Mas. Arep acarana dorane. Acara. Ya Mas ya. Ya Mas ya. Iki. Ya, iya kan? Pripun Mas? Kembang kopi? Kopi ini dereng medal loh. Masukkan tuh kembangnya. Nane. Tak tris nani omahmu adoh ya Mas. Ya. Arep nusul lali dalane. Ayo. Yo. Ya Mas, ya Mas. Salebune wong marat dipikir racun. Amuas ala kicing miring yale kicing miring etan yo Mas sing lencer kuning dadi rebutan
wetan soto kulon ya soto ya mas ora kaya iwake pitik etan bocah lan ya bojo ya mas ora kaya bojo sing dhisik ayo yo ala kicing miring yale kicing miring etan yo mas sing lentir kuning dadi rebutan suwere-suwere dadi selawe ya mas cukup papat kari selingkuh tak pikir-pikir rame lundu ya yo ora liwat dadi sedulur layang to mas ijeng miring menatenan ya pakde ngombe ijeng miring tanggung yang mas sing lencer kuning marak bingung jela-jeli rak Surabaya ya mas menyang Solo tuku manggis tak lali-lali ketok neng moto ya mas kelingan sing ireng manis Sen Pak Ya Kak. Niki nggih anu lho Lek Agus niki sinden tur ya PNS guru SMP ya kowe ya Kak. nggih Pak Oh. SMP ngendi Karanganyar? Negeri 1 Ngargoyoso Oh, Ngargoyoso Karanganyar ya? nggih Pak Oh, wis anu muridé kon do nayub kabeh. Apa? kembang kopi Oh ya, Mbang Kopi. kembang kopi pun nyawer Pak masa dibalekke diteh Yo ya. Sing nembang sapa? Kowe Kak? Mbang Kopi. Wah. Sing nembang sapa anu? Nila. Oh, sing nembang Nila. Nala. Wah. Nyawer piro nyawer? pun nyawer 200 oh Pak Oh ya, alhamdulillah ngumpulno kono. Ngomong itu kan karo dhuwit senenge setengah mudar kok. alah mboten pati oh Lah ngapa ora pati kok? biasa Biasa. Mbang Kopi, ya engko terus meneh sapa iki sisa Kediri meneh. Oh ya. Yo Mbang Kopi, kalian aja. Ya.
lagi Endang Purwanti. Iki mau pamundhutane saka bapa pamane Bapak Sudipa. Yayine rambute pokoke dawa sada sepuh. Nganggo kata tinggal uler kambang. Ayo coba. Ya. Gagah. Uler kambang mbok ndandutke ya kena. Mbok garap piye-piye karemu. Ya. Uler kambang. Larase Slendra Sanga ndak. Ya. Nino nrane nino. Ya. Ndak. Janur gunung ukuran bun darapi royong nyambut gawe ajare nyencengane durung tako kinclong sing kinclong mung kuwayane mobil mancur mencerang cahyane rama pipimu ana upane pipimu ana upane atimu piye rasane atimu piye rasane ora pati ayuna Yayine bapa pamane Bapak Dewan Sudipa. Iki nduk apa pamungkutan saka netizen-netizen ya diwaca. Tak wacane ya netizen iki piyayi penggemar-penggemar dari Jeron Nogosari Boyolali Mas Dodo Margajaya nyuwun panggodaning katresnan. Dika Surabaya Mas Sugiono. Ya. Salam kagem grup PDKT penggemar Dalang Ki Dengkleng. Dari Surabaya nyuwun panggodaning katresnan. Oh ya. Putra Mandiri Sragen Monitor melupakanmu tapi cinta. Oh ya lagune Pak Dengkleng kuwi. Nderek wungon Mak Susilo
request lagu Lali Janjine. Oke. Mas Sarsito Tuban. Wah iki. Wah iki Kang Mas Pak Agus, Lek Agus iki. Ya. Aku yo nonton lho, Lek. Wah nggih. Lek Sarsito Tuban, Jawa Timur. Subro Dwi. Nderek nyimak mugi lancar Mbak Ani nyuwun Jatil salam budaya. Oh nggih, dalu menika dari Surabaya. Sugeng dalu. Ya. Ingkang bawa Mas Nanang Pak suwun sugeng dalu Pak niki kula saking KDR. Wah, nyuwun sesideman. Oh nggih. Suhardi Wonogiri. Ya. Nyuwun gending panggodaning katresnan. Wah nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun Mbah Suhardi Ngadinu Bekasi. Ya ngebiar bos. Oke. Bu Sumarsih Nganjuk. Wah. Ngene yo suwane napa 43 nggih. Wong ningali streaming kok sampeyan niku 43 to. Nggih, kok 43 Bu. Heeh. Nyong pancen kejen nom. Budi Koma dari Tangerang. Ya. Wah sesideman panggodaning katresnan. Mung tak waca. Ya. Juweri Suruh Semarang. Rombongan paringan wilujengan lagunipun panjenengan piyambak panggodaning katresnan Banjaran Suruh Semarang. Tahun ngajeng kula nanggep malih. Oh nggih, matur nuwun. Nggih. Sindene jenengan kok ayu-ayu to, Pak. Weh. Apa iki ngerti sampean? Mas Susilo, Yono Wingking Kabupaten Sukoharjo, Podang Kuning. Matur nuwun. Kuncung Daryono. Ya. Nyuwun lagune panggodaning katresnan. Wah nggih, matur sembah nuwun saking Klaten. Pak Suparno Sukoharjo, Susilo Tengleng. Nyuwun lagune panjenengan panggodaning katresnan. Iya. Iki ene meneh kare kurang loro tak wacane Mas Dalang. Bulik Nami Semarang nyuwun lagu Imbangono katresnanku. Mas Dalang Bulik Narni. Wah, iki Bulik Narni. Ya, nggih. Matur nuwun Mas Flores. Saking Sleman, Mas Pardi nyuwun panggodaning katresnan. Kaya umum, Bro. Mas Jokone Mbah Yoso. Wah. Saking Semarang. Njaluk lagune Om Tengleng. Wah. Kagem Mas Agus Gambiran Nganjuk. Kula rayine Mas Joko Semarang njaluk lagu Podang Kuning karo panggodaning katresnan. Kagem Kang Mas kula Agus Gambiran. Waduh. Lho, pikantuk lagu Lek Agus ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damar Sang Songo Karanggede tembang Podang Kuning. Oh ya. Coba saiki lho. Sekali lagi Mbak Ninggo Kediri. Ya. Kairo. Wah, Lintang Kairo. Ya Lintang Kairo. Ya nduk panggodaning katresnan kuwi apa ra, Nduk? Ya. Bocah kok ora apal ya, sak apalmu apa?